Oke guys, selamat pagi. Ki rasan ae wong loro iki. Mbak Neni raneng kono, raneng kene rasan ae. Mosok astagfirullahaladzim. Heh, Mbak Nen. Pakan. Mbak Nen iki mari di loro kejet-kejet lho. Ayo kita ngevlog di luar yuk Mbak. Oke guys, hari ini sepasaran mantan yang desan kali gunting pilang kenceng. Mejayan ya. Lah nggae jilbab iki dibenakne. Aja kalunge ketokne gak parah. Kalunge diketokne. Ben roh nek nggae kalung ngene diketokne ngene. Ini bukaan ae lah rekan. Ini masih bersama Singa Budaya. Singane lho lho. Ora singa, ora lega. Ora singa, ora lega. Ngono. Iki terus ki nuansane terang ini iki guys, ngarepe nek gini kene. Nah, ngarepe yo kudu nek gini. Jadi nek moto Lah yo. Lah yo atok dipotong ae ya. Ayo. Mene. Luki. Mbak Luke. Gudeg ram kupenge. Ayo mantene teko ka lho. Engko tak opo ya. MC-ne sapa Mas? Ayo dadi goleki. Ayo kek ing dadi tata. MC-ne jadi goleki. Ayo nek ora sampean buka, aku nggone sampean tak buka. Senane sing duwe to. Iki lho platene ayu. Papan Mbak Cokan ngarep. Ya platene asyu. Nan saking ayune iki lho. Lah iki sing di omah. Iki Pak, dengan teman sini. Ajak mundur kene Mas. Mas. Nggih. Tuh. Platene muntur. Ayo. Pokoke. Ki sing dagangan sing ndi? Kek enek. Ada. Bojone wong bae. Apa? Platene bojone wong kabeh. Oh. Nek Bu iki ya bojone wong, masa bojone bangkok. Iki Bu. Nah, sampai bangkok. Kira-kira ya, aku nek melok ning kono, iki kan ora kudu. Nek melok ning kono. Nggih, ibu kita siji. Wah, mantane teko kelep guys. Ayo dibenakne sik mantane. Enek sing ngono gak rene ya. Mangke wis dandani ning kono, guys. Terus bar kuwi digawa rene. Lokasi kedua. Lah yo nemah kono. Mandi kono. Heeh. Lho jaluk bedak bayar. Bayar. Ya wis tak piro. Kok gak gone kirno? Gak. Tak piro lek dandani gone kirno. Aku ngelabot. Ning jero krono lho ya. Ya, engko tak rono. Iki jenenge kadange foto. Ora lep lho, bute iki lho ngelek-ngeleki lep iki. Ora Iki lho, sing elek-elek iki lho. Nek tak sogok Wis ta. Engko mas ning kanan nggih. Mas ning kanan nggih. Bapak ibuke pundi? Mungkin bapake ning kanan.
wong Sidoarjo ki obah kae. Oh ya. Terus Ayo. Ya. Ayo. Cek no. Nyuwun sewu para bapak-bapak, para ibu-ibu. Kala aturi jeneng sawetawis saperlu hormat. Begini teladan. Allahumma Muhammad sallallahu Amit talibat.
Pak. Kemudian Mana tidak mau menjelar? Ibu. Hari panglipur di atas sekolah para tamu matur suwun. Bapak itu wingi mantan kakung, Bapak itu wingi mantan kakung. Ibu. Siap nggih. Ibu sing wingi mriki sekedhik mawon, pun pas-pas. Mbak senyum. 1 2.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketengaran kakak saudara Jawa pun sumuh ketinggalan Bu. Aman Bu. Di wangsa dimalen nggih salamen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siro lu. Siro ada iki polah yang rias kok norno sing dijaluk. Sing cowah, sing gula. Kurang ki, kurang. Kurang Mbak Dila. Iya. Kuwi untuk jenderal umum. Lombok aja kakean kuwi. Lombok sakmono kok kakean. Gak gelem tak pangane dhewe. Alah ya kuwi. Gila sik, Mbak. Diri sisa utang iki. Coba iki lho. Anak ya Mas, Mbak. Iya gula apa? Mbak ora wis. Enggak corona. Satu berarti berarti S2 kan. Rono-rono kok kayak iki. Ya ya. Jumplete wi. Jadi nggih Bu, kula ngrepoti jenengan Bu. Niki dijak ngebut betul kengeng nih kita ini lho delok tepar niki. Purbakala. Wedon jeruk. Gak kuat aku. Iki nyapa aku. Aku kelemun-kelemun. Kok wedi ya? Lah ya aku ya wedi ya nyapa. Jare lesu go sarapan langsung tak jaluk nih langsung. Dari iki wis gawe nganu nek no jenang sekolah. Ben ra dijak Mas Surya karo Mbok Keti. Asu ya ini cangkeme. Enggak, lah Mbok Keti kan muni ngono Dik Surya tak jak pisan ngono to. Lho sapa wong iki gak enek tenan apa jenenge wis aja ngono lho ya. Wis tak wet-wet ben awet urip pokoke sampai tuwek. Lah yo. Dulu. Enggak ketemu. Pedang. Jilbabnya cepat. Somuk mbak Ana barodi engko sedhi iki. Aku iris lo kalau Mbak Dila saiki ya. Iris lo saiki. Wis barang. Sing tah iki lho sing tah. Yo. Mbak Dila saya pinter kalau jalan saiki dikek sak iki lho. Bangetan ya Allah, mentolo tenan. Kok pinter Dila kok timbang ngopi. Lah ya. Dari pemaca Al-Qur'an ya Allah. Iya Mbak Dila. Dirisi terus disentaknya sama Mbak Neni. Ngecek rumah. Lah ya Mbak Neni sing ngoncek ngantek ngiler lho. Wong iki to wong iki. Oh sing ndi to? Wong di tau, Mbak Neni ki wong di. Mbah. Wong Tangane ku nek morone anunen. Ya Allah. Nggih, matur suwun. Masya Allah. Mon, dan dekek mriku mon sak gelas e, Mbak. Oh, lah Webuke kok. Mbak Winki piye? Jawa iku gelas e tanggo. Memalukan. Tiba dikaya belakang. Jaluk ramak iki. Si mana ya, Mbak? Mbak Neni. Mbak Neni bapak iki. Dikrikiti lho, Mbak. Apa piye? Yo jenenge duwe bos menak iki yo ngene iki sing golek bos sing mangan anak gue. Kapan lagi ngecek? Cik. Bonten. Bonten wis ya? Bonten. Enggak boleh lapis itu kamera. Tak lapis. Rupane kok.
Piye? Ini Mbak Neni. Oh lah bilo. Wong di Mbak Neni. Jadi mau metu kerja. Jadi kerja. Kuwi meneng ae ning Sidoarjo ki. Lah kula lho tanggine. Betrane radi wedi nek kon buwo. Anu. Terus bahasa nduk. Emang ngono kuwi ya. Beti nek untuk tanggane soalnya kan mantu. Dikeruko Petro. Walah jenengan anu juga nih ibu sama ngono. Buli. Ngono. Walah lha ngono betul saja kaya mendel mawon. Dadi ketut-ketut rene. Dek sing mendel mawon ngono dek iki. Roh tanggane iki ngeten niku nak roh tanggane wedi ra kon. Yang putih itu Mbak Neni niku. Kerja kan ora tak ono wis sengaja sak metu. Bawaku ning coba kabeh. Coba kabeh. Oh alah, wong yo wedi metu kuwi, Mang. Muni kok emang aku gak metu ya. Mulai karo juga apa sih? Asu. Keseram. Ada wong nyote kok guyu iki dolan to. Paras ora. Iki kula. Siapa? Oh tak kira Yusuf ya. Lah Yusuf kan pacarmu to iki? Yusuf apa pacarmu? Heeh, bener pas sampai Oh, pacarku. lah ten budi? Astagfirullah. Terus sing dadane awake dhewe ora to sepasaran kae. Kayak iya. Ya, aku ya Mbak dadane ya. Sepasaran kae ya. Heeh. Yo tuwek kuwi lho yo gitu ento kae. Dan niku. Mana ya ibu? Mbak Nen gak doyan yo Enggak, mam kayak sambel ya to Mbak Nen? Kayak mam kayak sambel. Itu lho mesu Mbak dan gulung. Iki lho Mbak. Ada orang kono Mbak Nen, ning kono ne. Sambel yo ora apa-apa Mbak Nen. Yo muantar ki lho Mbak yo. Lu sendok nul, diseropi minggu sendok. Cus yo. Kasih sendok ya. Ya, cus sendok.